Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbi ajmain. Qala musannif wa syarih rahimahullah ta'ala anma wa nafa'ana bima wa bi ulumihim fit dharain amin ya rabbal alamin. Tekan mah balik macam. Kenapa? Apa? Wal fasal napa? Fasal napa? Wa ihrum bil haidi. Bilhadi wa fi batinusani nggih. Bismillahirrahmanirrahim wa yahrumu lan haram bilhadi sebab had wa fi batinusakhir lan iku ing dalam sebagiane musah wa yahrumu utawi lafal wa yahrumu lan haram al haidi ing atase wong pangkat apa samaniatu asya'a walu pira-pira perkara ngoten ahaduha wong khat haram nglakoni wulung perkara siji as-shalatu siji haram nglakoni salat fardon padha uga salat fardu au nafalan utawa sunat nggih hati ra kena salat fardu salat sunat padha wae wa kandaran iku kaya mengko nuno salat sajdatu tilawati utai sujud tilawat masyukri lan sujud syukur sujud sinawat ya Allahumma laka sajadu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawbarahu wa syaqwa samahu wa basaruhu bihalihi wa quwati tabarakallahu wa sallam khalikin bismillahirrahmanirrahim sujud tilawat ini namung sepisan tok bisa sujudan ya sanjurune salat pomo terus krungu surat sajdah ya terus jengking langsung sujud ini ora biasa ya kagok nek sujud syukur iki ya pepindo sujud ana salami nek sujud tilawat ora ana salami. Wa tani utai nomor loro iku asamu haram poso wong khed rakono sholat rakono poso fardon podoko sholat fardu awan naflan utawa sholat poso sunat poso sunat yora oleh poso fardu yora oleh wa tali itu utai nomor telu iku kiro atul qur'ani sengaja maca Quran sengaja maca Qurane ora sengaja ya ora apa-apa ora jarak wa rabiu te nomor 4 iku masul mushafi mushaf mashaf mishaf kena kabeh iku masul mushafi demek mushaf atau menyentuh mushaf wa huwa te mushaf iku ismun jeneng
lil maktubi kedue kang ditulis, lil maktubi kedue barang sing ditulis, ditulisi mingkala milahi ta'ala saking pengendikane Allah Ta'ala. Bena dafata ini ing dalam antarane apa jenenge tapi muskaf lorone utawa bena dafata ini diantara dua tepi mushaf ngono. Wa hamlu lan gawa mushaf illa idza khafat kejaba nalika khawatir sapa haid utawa wong kang haid illa idza khafat kejaba nalika khawatir utawa wedi sapa haid wedi ngalahi ngatasé musha. Jadi mushaf kuwi ya jenenge para sing ditulis Quran kuwi jenenge mushaf. Apa wae walung roduna kula maku tiba al Quran papan sing ditulisi Quran ya mushaf. Druwang sing ditulisi Quran ya jenenge mushaf. Senajan saka saka iki ditulisi apa jeneng Quran upamane ditulisi Quran padha wae mushaf. Dadi ning omah ya wudu ngono to. Sale wong iku kulu maku tiba alil Quran endi-endi barang sing ditulisi Al-Qur'an iki diarani mushaf. Sing apa iku sing literasatihi cenajan kayu papan utawa saka. Wal khamisu tae nomor 5 iku dukhulul masjidi mlebu masjid. Lil haidi kedue wong kang haid. In khafat lamun khawatir sapa haid ngono. Talbi tau enggo pai utawa ing ngotori masjid. Ket ora kena mlebu masjid. In khafat talbi tau nek khawatir ngotori masjid. Kurang yo dadi ni haram. Mafume nek ora khawatir yo piye, mitori watok yo ora apa-apa sak perlu. Wasatisu te nomor 6 iku atawafu tawaf fardhon padha uga fardhu ana pran utawa sunat. Nggih, hadra kana tawaf ra kana mlebu masjid ra kana nggawa mushaf. Wasabi utai nomor 7 iku alwatu bersenggama utawa hubungan intim ngono. Iku alwatu bersenggama utawa hubungan intim. Wayu sanu lan disunatake liman kedue wong watwi akang wati sapa man utawa jima sapa man persenggama sapa man utawa hubungan intim sapa man fi qabali dami ing dalem ngadepake darah utawa menghadapi darah keluar fi qabali dami ing dalem menghadapi darah keluar ngono. Apa atasa duku bersedekah krana apa kok bersedekah lidafil bala krana nolak bala bidinarin kelawan dinar sak dinar ke 4 gram
maknate wali malan kedwi wong wati akang bersenggama untuk hubungan intim sepaman fi edbari ing dalem meh mampete dam ngono fi edbari ing dalem meh hampir berhentinya dam meh mampete darah apa tasaduku bersedekah elitafil bala kanggo nolak bala dadi ya upama apa iku nomor disunat kanggo ne wong sing kat niku sedekah niku liman wadfik balidam wasa minute nomor 58 ikut istimta'u bersenang-senang ikut istimta'u bersenang-senang bima kelawan kulit utawa tubuh penak surati ing dalam antarane wudel pusar bena surat indal antarani pusar baru batilan lutut uta dengkul minal marati saking wong wedok falayah rumu mongkora haram opal istimta'u bersenang-senang falayah rumu mongkora haram opal istimta'u bersenang-senang uta ngalap seneng bihima kelawan surah lan rubah bihima kelawan surah lan rubah wala bima lan ora kulit kelan kulit walan ora kena bima kelan kulit fauqa huma kang ing dalam sandure surah lan rubah ngalal mukhtari miturut pendapat yang dipilih ngalal mukhtari ngatasi pendapat ulama yang dipilih fi syarahil muhadzab ing dalam kitab syarah muhadzab yaitu majmu' jenenge kitab majmu' Sumastatroda istatroda yastatritu sumastatroda nuli nusuli guneman utawa nyusuli kata-kata sudah sekarang keterangan yang kutu lebih jelas sumastatroda nuli nusuli guneman sopa al-musonif musonef li dikrima maring nutur masalah lidikrima maring nutur masalah hak kuhu kang utawi hakema iku ayu dekaro yento disebut apa ma fima ing dalam barang sabako kang disi apa ma fi fasrimu jibil husli ing dalam fasal nerangake perkara kang majibake adus fi fasli mu jibil husli ing dalam fasal kang nerangake adus ke wong kaseke ne wong junub wayah rumulan haram ngalala junubi ngatasi wong kang junub wong di hadas janabat apa khomsatu asya'a limo piro-piro perkara wong sing hadas junub janabat haram ngelakoni limo siji asolatu siji sholat fardun podo ko fardu aw naflan utawa sunat
Wathani utai nomor loro iku qiraatul Qur'ani sengaja maca Qur'an, nejo maca Qur'an. Ai wiri mangsuhi tilawati tegesikan durung disalini wacane. Ai wiri mangsuhi tilawati tegesi liyane kang disalini wacane. Ayat angkana iku ayat anane apa Qur'an au harfan utawa harap siron podo golireh au jaron utawa keras siron podo golireh utawa ora keras au jaron utawa keras warane wakhoro jalan kejobo bil Qur'ani kelawan Qur'an apa Tauratu Taurat wal Injiluna Injil amma adhkaru Qur'ani anapun utawi bira-bira dikir apa jenis amma adhkaru Qur'ani anapun utawi bira-bira dikir sing ditulis ana ing Qur'an amma adhkar Qur'an ana penutai pira-pira dikir Qur'an ana gampang maksudnya dikir yang terdapat dalam Al-Qur'an seperti Alhamdulillah amma adhkar Qur'an ana penutai pira-pira dikir Qur'an iku fatahilu mongko halal apa dik adhkar iku fatahilu mongko halal apa adhkar labi kos di Qur'anin ora kelawan nejo Qur'an nomor telu wasali itu teh nomor telu iku masul mushafi ngemek mushaf atau menyentuh mushaf wahamlu lan gawa mushaf mim babi awala saking babi luweh-luweh mim babi awala saking babi luweh-luweh dan terlebih-lebih membawanya apa meneh gawa gak nyentuh wera oleh apa meneh gawa waro biute nomor papat iku tawafu tawaf ngelilingi Ka'bah fardon podo uga tawaf fardu au naflan utawa tawaf sunat wal khamisu te nomor limo iku lobe su berdiam diri nomor lima al-lobsu berdiam diri fil masjid di dalam masjid li junubin kedua wong kang junub muslimin kang islam sapa junub illa li daruratin kejaba krana darurat kaman kaya dene wong ihtalama kang ngimpi metu mani sapa man kaman kaya wong wong kang metu manine ihtalama kang ngimpi sapa man fil masjid indal masjid wa ta'adzara lan sulit wa ta'adur lan sulit apa khuruju metune man apa khuruju metune man minus saking masjid
lihovin krono wedi ala nafsi ngatasi awak dhewe ne wong au malihi uto bandane wong amma uburul masjidi anapun utawi lewat ing masjid amma uburul masjidi anapun utawi lewat ing masjid bimang zilatil lubathi amma ubur masjidi terus maron ngoten nggih nggih amma uburul masjidi anapun utawi lewat ing masjid maron hale wong kang mlaku lewat tok bihi kelawan masjid utawa ing dalam masjid min ghairi muqthin saking tanpa leren utawa tanpa berdiam diri lewat tok nang masjid tanpa berdiam diri falayah rumu mongko ora haram neme lewat tok ora apa-apa falayah rumu mongko ora haram apa ngubur iku obare ama iku falayah rumu mongko ora haram apa uburul masjidi bal walayukro balik lan ora makruh apa ngubur fil astahi miturut pendapat ulama yang lebih sahih watara dadalan mundar mandir sapa al junubu wong kang junub fil masjidi ing dalam masjid bimang silatil lubthi kelawan nggon-nggoni panggonane berdiam diri. Oh ngene se digawe mutada wae watara dudul junubi utawi mondar mandire wong kang janabat watara dudul junubi utawi mondar mandire wong kang janabat fil masjidi dalam masjid iku ngono bimang zilati lubthi kaya utawa nggon-nggoni panggonane wong kang berdiam di masjid wa khara jalan kejaba bil masjid kal masjid opal madari supira-pira madrasah sekolahan rapopo warubutu lan pira-pira pondok pesantren warubutu lan pira-pira pondok pesantren ya rapopo tumas tatra danuli nusuli gunem sopal musari musonet aedon halimane min ahkamil hadasil akbari saking piro-piro hukume hadas kang gede ila ahkamil hadasi temengko piro-piro hukume hadas al asgori kang cilik apa hadas pakola mongko ngendika sapa musane waya harum lan haram ngalal mukti ing ngatasé wong kang gogok komoksi apa muhadisi nggih muktis waya harum hal ngal muktisi wong hadas waya harum haram ngal muktisi ing ngatasé wong kang hadas hadasan kelawan hadas asghara kang cilik apa hadas apa sing haram salah satu asya'a telung perkara as-salatu siji salat wa tawafu lan tawaf wa masul mushafilan
menyentuh mushaf wa hamlulan gawa mushaf wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono gawa mushaf kharitatun utawa wa kadha semenuku haram wa kadha semenuku haram kharitatun utai kantong wasun dukunan peti fihi makang iku ing dalem jerone kharitah lan sunduk mushafun utawi ana mushafe makwi padha ora kena wayakhilu lan halal apa hamluhu nggawa mushaf wayakhilu lan halal apa hamluhu nggawa Quran nggo Quran mushaf padha wae fi amtiatin ing dalem dicampur bondo fi amtiatin ing dalem dicampur karo bondo dek Quran dekeke nang jero koper jejer-jejer karo sandangan iki rapopo kena-kena wae ngono ngakeke Quran nang jero koper kopre dicampur sandangan pirang-pirang iki rapopo wa fi tafsirin lan ing dalem tafsir aksara kang luwih akeh apa tafsir minal Qur'ani katimbang hurufe Qur'an mbak tafsir ki ora kudu wudu oke hurufe tafsir daripada Qur'an ane podo itu ndak boleh aksaru minal Qur'an luwih oke tinimbang hurufe Qur'an ndak boleh wa fi darahima lan ing dalam pira-pira duit dirham wa danani ro lan pira-pira dinar padha wae wa khawati lan pira-pira ali-ali to cincin sing ana tulisane nukisa kang diukir nukisa kang diukir apa khawatim atau dananir darahim ngalakule ning ngatasi sapet siwiji-wiji min huma saking khawatim karo dananir darahim Quran utawi ana Quran wala yumna ulan ora dilarang walayumna ora dilarang sopal mumayyib anak sing wis tamyiz walayumna ora dilarang sopal mumayyizu anak yang sudah tamyiz almuhdisu kang hadas sapa mumayyiz ora dilarang mimasi mushafin saking nggawa mushaf rapopo walau kinlan gawa papan lidiro satin kronot ginderes watu wata alumi Quran nan ngaji Quran kapane cah cilik sing wis tamyiz i semadang dewi so cewa dewi kok hadas mek mushaf ya ora apa-apa ora dilarang Faslo, nah sabun, malah sorry.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.